Allahumma sholli ala Muhammad. Kula badhe nyuplik ketik mawon nggih. Ing wulan Ramadan iki enten umate Kanjeng Nabi sing mboten angsal napa-napa. Malah oleh cilaka. Sinten niku? Uragima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadana. Tsumma tusallaqa qabla arya farallahu. Cilaka kanggone wong sing ketemu wulan Ramadan iso netepi, iso ketemu wulan Ramadan ngaten iki. Ning ora oleh pangapurane Gusti Allah. Jadi wulan Ramadan iki ora ketemu iso kepanggih wulan Ramadan ngene nglakoni wulan Ramadan iki, tapi wonge cilaka. Lah cilaka ini sebabnya kok malah gak oleh cilakane gak oleh ngapurane Gusti Allah cek panggah dosa wae dosane ora disepura Gusti Allah. Mergo napa? Mergo posone mung nglakoni ngelak karo luwe. Piye Bu nggih? Nika enten gangsal macem sing poso tok ora oleh ganjaran oleh luwe karo ngelak wae. Ya kuwi termasuk wong sing cilaka. Napa nika sebabnya nika? Supaya lali. Salah satunya gibah rasa-rasa. Dan ing akhir bulan Ramadan bae ora oleh ngapurane sapa Gusti Allah panggan dosa. Iki termasuk wong sing cilaka. Lah dina gak oleh ngapur Gusti Allah sing nomor loro dianggap bulan Ramadan itu bulan biasa. Kaya ulang-ulang sebelumnya. Jadi biasa wae. Ramadan karo ora biasa wae. Ya niki termasuk wong sing cilaka. Ning Ramadan gak enek peningkatan ibadah. Iki hati-hati nggih. Nek Ramadan yang ditingkat ibadah. Nek jenengan anggap padha termasuk tandane wong sing cilaka. Jadi Ramadan ditingkatke. Aja dianggap biasa wae ning jero manan iki. Sebab cilaka malih napa? Kaya ngalim utawa kaya apik ing sakjroning wulan Ramadan iki sedok bahaya niki. Ning wulan Ramadan iki apik tenan nggih. Kaya iki salate pateng. Posone tenan, poso dong-dong bar Ramadan bales dendam. Bales dendam piye? Aras-arasen salat. Iku termasuk tandane wong sing cilaka. Ning Ramadan iku nek metu omah jilbaban ikut apik, basa di luar Ramadan jilbabe dicepot. Iku tandane wong sing cilaka. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor sekawan sing bakal cilaka ning bulan Ramadan iki wong sing nglakoni maksiat. Lakoni maksiat contoh kecilnya napa orang lakoni sholat dianggap biasa kaya wulan biasanya. Jadi kaya maksiat niku gak nglakoni sholat ning jero Ramadan iki santai wae, tenang wae, itu bahaya. Lebih iki wulan Ramadan ya. Jadi nek Ramadan ditingkatke bengi ibadah nggih. Nek di wulan Ramadan dipertahanke. Ben ora dadi wong sing sing nomor gangsal ndadekne wong cilaka nang bulan Ramadan iku napa? Buang-buang wekdal, buang-buang wektu ing dalem bulan Ramadan. Ya niki Pak sing anpuri. Ning Ramadan iki nek awan poso, nek bengi nglakoni salat tarawih. Lah niki buang-buang wektu. Wis awan gak gelem poso, nek bengi gak gelem salat tarawih. Alasane kesel nyambut gawe, padahal nyambut gawe cara dipaksa jane ya kuat. Kathah mboten bunyi ngeten iki. Kathah ngati-ngati ngeten iki. Jane kuat nyambut gawe teng gawe alasane nyambut gawe. Golek nyambut gawe golek duit. Sampai ngelalekno poso, ngelalekno sholat sunah, sholat tarawih. Hati-hati besok dibentuk karo Gusti Allah dadi wong sing cilaka. Ramadan itu cuma saulan tok. 11 wulan bebas kene sholat tarawih ning Ramadan. Terus